Jumiati lha kok mbon. Saken mi Jumiati kumbane sak Gunung Kidul kan sing ngejane gak cukup ta. Lucune koyo ngene dadakno. Talim. Salah ceritani. Aku ngrasakno maknar ku yo opo yo. Tambah kodo roa. Joko-joko dhewe ngono. Joko dhewe ku gak sing ira-ira ngono aku tak gawe sahur mari kano. Aku lak mari tuku nea. Aduh, wis mari aku mi. Ulan wingi taun wingi koyo ngono mi. Sak ulan kon yo. Sak ulan tek koyo ngono nang Sri, iki sik kurang suwe Sri. Koyo masih oleh pirang dino iki mi. Wis sak minggu ya mi ya. Lah iya, koyo ngono iku lho ya opo lak mari mas-masane rempyong ini ta bendino nang koyo ngono iku. Mi, iki rasane ta mi. Lah yo lak dosa ta poso-poso. Tapi kan aku lagi halangan. Ngono iku ya pon wae. Heeh, sampean kurang ya Sri. Tapi jarine lek tipis-tipis gak apa-apa mi. Tapi lek kenyataan iki. Lek kenyataan gak apa-apa. Sampean kan hanya meneruskan menerangkan nang aku ngono lho. Yo ta. Kalina. Tuntuna. Makan mi. Ayo tak yatim mi. Tak kayak gula. Tak yatim iki lho mi. Ya tak kayak duwe ya wis.